Alhamdulillah, Allah memunculkan di zaman kita Kiai Baha lagi. Jare Mbah Mun, dawuhe Mbah Mun ngeten. Pokoke wong Jawa mesti ana sing alim. Mergo Allah wis kadung ngendikan كافة للناس. Islam kanggo wong akeh. Nek sing alim wong Arab tok, berarti urung kafah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Untuk menyingkat waktu, alhamdulillah, tetamu yang kita tunggu-tunggu, Al-Mukarram Kiai Bahauddin Nur Salim yang masyhur. Ada lagi nama Baha itu, ya kalau ini mah kita kenal lah. Pendiri Thariqah Naqsyabandiyah, Sidi Muhammad Bahauddin Naqsyabandi. Dan alhamdulillah, akhir-akhir ini kok muncul lagi nama Baha ini. Baha itu artinya kan indah ya. Jadi keindahan buat agama kita, keindahan buat Nahdlatul Ulama, keindahan buat umat Islam, keindahan buat habaib. Saya berharap beliau ini skenario Allah ini. Ini orang nggak ngerti HP, saya paham nih. Saya pernah mau ngebel, oh pulang betul HP. Ini nggak ngerti HP. Cuma di HP paling terkenal ini. Jadi alhamdulillah saya dengarkan taklimnya, apalagi saya dengar beberapa orang non muslim banyak yang masuk Islam sama beliau, makanya saya undang. Alhamdulillah, Allah memunculkan di zaman kita Kiai Baha lagi, yang banyak orang-orang non Islam masuk Islam. Saya juga berharap orang-orang yang Islam KTP juga masuk Islam. Yang muhibbinnya ke habaib KTP menjadi muhibbin benar. Nahdlatul Ulama dengan kemunculan beliau kembali lagi seperti zaman Mbah Hasyim Asy'ari, amin. Kembali lagi seperti zaman Mbah Hasyim Asy'ari, amin. Mbah Wahab Hasbullah, amin. Kembali menjadi mercusuar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Abah saya Habib Abdullah bin Faqih mengatakan NU dengan habaib seperti azan dengan beduk. Ingat-ingat kata abah saya itu, NU dengan habaib seperti azan dengan beduk. Saya berharap Allah kembali mengembalikan hati-hati muslimin Indonesia kepada ajaran Wali Songo, cinta Ahlul Bait, cinta habaib, cinta Ahlus Sunnah wal Jamaah, kembali menjadi madhab Syafi'i yang murni, madhab Wali Songo yang murni, sehingga muncul kembali di desa-desa. Kalau zaman dulu, saudara, di desa fulan ada wali. Zaman saya kecil saja tahun 80-an di Malang itu masih banyak wali-wali. Orang-orang kalau mukanya kita lihat, kita ingin taubat, kita ingin tahajud, kita ingin pulang menyembah kaki ibu kita untuk minta maaf. Itu baru lihat mukanya kiai-kiai dulu. Ini yang saya ingin kembali itu ini. Tidak ada yang bisa mengembalikan kemurnian Islam kecuali Allah. Tetapi skenario Allah Ta'ala mudah-mudahan muncul di orang ini, sehingga Nahdlatul Ulama dan orang-orang Indonesia kembali benar-benar menjadi pengikut Wali Songo. Kata-kata wali artinya orangnya مقرب عند الله. Kata-kata wali menunjukkan bahwa ulama dulu malamnya dahinya gosong karena sujud kepada Allah. Saudara tahu Sayyidina Umar bin Khattab, begitu kerasnya beliau, tapi ada aliran tangis di pipinya, saudara. Ada bekas hitam من كثرة بكائه بالليل. Karena banyaknya beliau menangis takut kepada Allah. Saya jadi khalifah betul apa tidak? Rakyat sudah terlindungi apa tidak? Ada yang terzalimi apa tidak? Umar bin Abdul Aziz juga seperti itu. Al-Imam Ali Zainal Abidin ada bekas satu larik hitam من كثرة بكائهم خوفا من الله بالليل. Ayo bangkitkan ruhani orang-orang Islam KTP di Indonesia, kembalikan mereka kepada ajaran Wali Songo. Saya orang yang percaya bahwa wali-wali yang telah berada di barzah tetap mendoakan murid-muridnya. Berapa banyak di Indonesia, di barzah Indonesia ini, di alam kubur, aulia من برازخهم memohon kepada Allah. Agar umat Islam kembali kepada Islam murni, kembali menjadi orang soleh, menjadi ahli solawat ala Nabi, menjadi orang-orang yang benci menentang Allah, yang benci maksiat kepada Allah, yang takut mencuri uang yang tidak halal, tidak menelanjangi istrinya, tidak menelanjangi anaknya. Tutup itu muka, hijab harus dijalankan. Tutup itu muka, jangan pakai kaul ini, kaul itu, tutup. Sebab syahwat-syahwat laki-laki sama dengan syahwat-syahwat syaitan di akhir zaman. Kembalikan kemurnian Islam. Saya tahu Anda akan berkata, "Habib kok ngomong begini?" Ya memang harus begini. Nabi besar Muhammad SAW, ada kata-kata Mbah Maimun, gurunya Gus Baha ini. Kalau orang di satu desa jadi kiai tidak merubah desa, itu bukan kiai, kata Mbah Maimun. Harus merubah. Sampai kapan dan sampai kapan Anda akan kembali menjadi ahli la ilaha illallah, menjadi ahli Muhammadur Rasulullah, menjadi ahli qiyamul lail? Jangan-jangan setelah ini ajal menjemput Anda. Jangan-jangan setelah ini Anda stroke, diberi penyakit, tidak bisa keluar dari kamar sampai mati dan Anda belum bertaubat kepada Allah. Jangan nanti, nanti, nanti dan nanti. Pulang dari hal ini, rubah keluarga Anda, jadikan keluarga yang soleh. Anak Anda yang belum masuk pesantren, masukkan pesantren, sebab pesantren akan menjamin anak-anak Anda ketika meninggal mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت، كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت، كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. Ada yang berpesan kepada saya supaya saya mendoakan ibu-ibu, katanya dari luar kota yang tidak terlihat di hadapan saya, ada yang bawa bayi. Ya Allah, mudah-mudahan semua pulang membawa barakatul aulia, membawa barakatul ulama, membawa barakatul ilm, membawa barakatul maulid, membawa barakat salawat ala Muhammad, membawa pulang barakat ijtima'ul muslimin. Semua hajat Anda, terutama ibu-ibu yang tua-tua, diijabah oleh Allah Ta'ala. Bapak-bapak yang tua-tua ba'da tulil umur diberi husnul khatimah ya Allah, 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 diberi husnul khatimah ya Allah. Di alam langgeng kita berkumpul dengan Nabi Muhammad, berkumpul dengan ahlu baitin Nabi Muhammad, berkumpul dengan awliyaun Nabi Muhammad, terutama berkumpul dengan Syekhuna al-Imam Al-Habr Al-Kutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih wa huwa radin anna ya Allah, wa huwa radin anna ya Allah, wa huwa radin anna ya Allah, nazir ilayna ya Allah, wa khalifatuhu al-wahid nazir, wa khalifatuhu al-wahid nazir, nazir ilayna ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. ببركتهم نرجع بالقبول وكل مامول والحاجة مقبولة يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. Musibah kita diangkat ya Allah, rezeki kita diluaskan ya Allah, hajat kita kabul, hajat kita kabul, hajat kita kabul. على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Teng ngarsa keluarga besar Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih. Sedanten ingkang kula hormati, iki wonten kasepuhan Habib Abdurrahman Segaf, wonten Habib Abdurrahman bil Faqih, menantu-menantu Habib Ahmad Bahar, Habib Ahmad Ali Idris, keluarga besar sedanten ingkang kula hormati Habib Fauzi Al Haddad, baik keluarga faktor ilmu napa faktor nasab, sedanten para tiyang Islam sedanten ingkang kula hormati. Iki kula lama sekali sebenarnya kula nu ngertos Habib Abdurrahman karena beliau dulu sering ngaji Ahadan di Mbah Maimun. Istri beliau juga pernah ngaji di Mbah Maimun. Terus ngaji teng Yaman, mboten jadi santri, langsung jadi guru. Kalau diceritani banyak tentang Syarifah Halimah kalian Abahipun Habib Usman. Saya akan cerita ilmu, nggih, kalau terpaksa bahasa Indonesia nih karena Habib-Habib biasa bahasa Indonesia. Sebenarnya kalau senang bahasa Jawa, selain lebih sopan nggih, ben rontok-rontok ketara nak Jawa. Karena Islam porsi kula niku versi Jawa, jadi porsi Jawa niku nggih mboten Islam ideal, tapi barokah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kula cerita sedikit, kula niku jare wong akeh niku alim, niku jare Mbah Mun, dawuhe Mbah Mun ngeten. Pokoke wong Jawa mesti ana sing alim, mergo Allah wis kadung ngendikan kafatan linnas. Islam kanggo wong akeh. Nek sing alim wong Arab tok, berarti urung kafah. Ya kudu ana wong Jawa bareng. Mulane wong Sunda kantun nyaingi kula niku, iki ana wong Jawa, ana wong Sunda, ana wong Sumatera. Mergo Allah sudah memaklumatkan Islam nu kafatan linnas. Sebab niku kula badhe matur, imane para habaib, para sadat alawiyin, para hasaniyin sedanten. Niku sibghatullah, memang didesain sempurna karena ada batatu Rasulillah, ada kitatu Rasulillah, ada jasad, ada gen Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi imanul awam, imannya orang banyak itu harus ditopang logika-logika awam dan itu bagus. Kalau bolak-balik cerita di mana-mana, Imam Amudi niku teng akhirat niku mbek Pangeran kan mulang matematika. Karena dia itu berhasil menjadikan orang percaya tauhid itu mergo mulang matematika. Mbak cerita angka 2, 3 sampai sak miliar sampai sak triliun. Nisbatu kulli dzalika ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Terus malaikat itu udah protes karena Imam Amudi ini teng alam kasyafi diken mulang malaikat. Mereka malaikat itu komplain, "Saya ini dekat Engkau ya Allah, tahu surga, tahu neraka. Kenapa imanul makhluk, imannya Amudi yang nggak tahu apa-apa kok sekuat imannya malaikat?" Dan ini, itu Allah Ta'ala yatabaha bihi malaikatah, atau kalau jumlahnya banyak yatabaha bihi malaikatah. Allah membanggakan para umatnya Rasulullah SAW di depan para malaikatnya. Tapi apa yang dijelaskan Imam Amudi? Itu ditulis mawon. Satu dua tiga empat, satu dua sak miliar, satu dua. Semuanya, seberapapun jumlahnya, semuanya itu cabang dari angka satu. Bu, alam raya kayak apa rumitnya, kayak apa luasnya, kayak apa dasarnya, kabeh itu faktor minallahil wahidil qahhar, disebut qul huwallahu ahad. Dan terus akhirnya imane wong Jawa itu wis pokoknya gak mungkin angka gak dimulai dari angka apa? Satu. Mulane Syekh Nawawi Banten niku masyhur karena beliau mufassir termasuk sing pertama. Nggih, kalau bilang termasuk yang pertama dawuh maknane Quran semuanya terangkum ning Fatihah, Fatihah terangkum ning Bismillah, Bismillah terangkum di titik. Titik niku maknane nuqtatil wujud. Niku bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Semuanya dimulai dari titik wujud. Sebab niku kalau bolak-balik matur niki bangga kula gadah guru Mbah Maimun Zubair, juga beliau sangat mencintai keluarga besar Habib Abdullah. Teng kitab Ihya kula niku Habib Abdurrahman tesih wonten fotonipun Habib Abdullah kalian Said Muhammad di kitab Ihya saya zaman saya di Sarang. Niku Mbah Mun mulang Husnul Hamidiyah. Niki kangge tiyang Jawa, kangge kula jenengan sae, gampil. Niku teng mriku diterangaken nggih ngangge gambar malah. Kula bolak-balik matur niki supaya iman itu makul, makulal makna. Niku wonten gambaripun Habib Fauzi digambar. Terus gambar itu mulai sing rapi, sing mboten rapi, kabeh iku dari satu titik. Sampean gambar apa saja dimulai dari apa? Satu titik. Cek gambarnya sampean elek, cek apik, tetap dimulai satu titik. Jadi alam raya iki nggih dimulai satu nuqtatil wujud. Nggih niku Allah Subhanahu wa Taala. Terus alam ini kadung wujud. Lah, nah, kalau hadhil alam wis kadung wujud, nggak mungkin khalaqahal adam. Karena logikanya nggak ketemu hadhil maujudat khalaqahal adam. Ini semua yang wujud diciptakan oleh ketiadaan. Ini gua ngajak gendeng bareng. Faham ateis, faham yang mengatakan tidak ada Tuhan itu ngajak goblok bareng. Wong sesuatu yang tidak ada, kemudian menjadi penyebab sesuatu yang ada. Sebab niku namine Jubair bin Mut'im. Niku sahabat sing riyen Islam ku mergi pireng Rasulullah maca surat Wattur wa kitabim mastur. Bareng pas do ayat am khuliqu min ghairi syai'in. Mosok alam raya, makhluk semua ini kemudian diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Itu langsung Islam. Karena logikanya piyambake sadar. Mesti hadil maujudat ya khalaqahal maujud, mesti barang wujud diciptakan oleh yang wujud. Karena wujud ini pencipta harus bersifat wajibil wujud. Dan karena pencipta harus bersifat qadim atau awal. Dan ini penting kula aturaken kersane jenengan ngaos Quran, mergi sing didhawuhna Nabi taraktu fikum khalifatain. Niku Nabi ngendikan ahaduhuma atsqalu minal akhar, sing disebut Nabi kitab wa itrati. Wala yaftariqa hatta yarida alayyal haud. Kula gadah kitab Hilyatul Auliya, termasuk kitab sing kula hadiahkan Habib Abdurrahman. Niku wonten manakib. Kitab niku kesayangan Imam Ghazali. Imam Ghazali gadah kitab Ihya. Niku diantara fatwanipun wa alaika bimudawamati mutalaati kitab Hilyatul Auliya. Niku karanganipun Abu Nu'aim Al-Asfihani. Niku diantara cerita-cerita tentang Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Bagir, Sayyid Ja'far. Niku nak dialog ku dialog Quran. Mulane masyhur yen Qutbiyah Habib Abu Bakar Segaf, termasuk sing disebut teng mriki, betapa kutube Sayyid Abdul Qadir niku hubungane erat kalian Qutbiyahipun Sayyid Abu Bakar Segaf Gresik. Kula pun sinau niki khatam disukani Habib Abdurrahman. Niku ketika nimbali Habib Alwi, sing setunggal ngendikan ma kadzabal fuadu ma ro'a, sing sitok tawaduk ngendikan waji'na bi bidha'atim muzjah. Terus riyen ku dialekin ku Quran. Sebab niku Quran niku pun munsajim, pun menyatu teng ati. Begitu juga ulama-ulama niku Quran pun menyatu. Riyen ketika ada seorang, kula bolak-balik cerita niki kersane jenengan latihan memahami Quran. Karena itu ilmu yang saya tekuni. Dulu Mbah Mun ngaos tafsir niku kalian Sayyid Alawi, pun Sayyid Muhammad. Terus Mbah Mun mboten nate ngendikan kecuali berdasar Quran. Niku riyen tiang riyen niku wonten napa mawon niku itibare kalian Quran. Harun Ar-Rasyid niku nate ditamoni tiyang ustaz. Cara sakniki radi mlete. Ya khalifat, ya khalifah, ya amiral mukminin. Ini nasihun lak famusyaddidun alaika fala tajid fi nafsika syai'an. Saya nasihati kamu kemudian agak keras. Maka jangan diambil hati karena gas keras. Apa jawabannya Harun Ar-Rasyid? Inna wa ta'ala arsala man huwa ahsanu minka ila man huwa asma'u minni wa ma'a dzalika qala ta'ala faqula lahu qawlan layyina. Allah Ta'ala itu mutus orang yang lebih baik ketimbang kamu, maknanya Nabi Musa, ke orang yang lebih jelek ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja ada aturannya, faqula lahu qawlan layyina, kamu maka harus halus. Makanya pas sekali tadi dawuhnya Habib Abdurrahman, kita niru Wali Songo. Wali Songo itu membawa Islam itu ringan. Wong yang biasa ngekei mangan sesajen, dhisik dikekno setan, saiki dikekno tangga. Wis pokoke terus dhisik dungane jampa-jampi sing menawa ana sing dihukumi sirik, saiki ditahlili. Dene tahlil gak iso diarani sirik ya terlalu, la ilaha illallah kok sirik ku piye? Wong la ilaha illallah itu kalimat yang orang kafir saja menjadi muslim karena nglafatkan. Lah, saiki gara-gara la ilaha illallah diwaca 7 dinane mayit wong dadi musyrik, koyo rada aneh. Teori itu mboten ketemu akal. Akhirnya nggih gampang mawon, tidak merubah kultur yang ada tapi diubah. Napa? Diubah. Jenengan kalau cerita nih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tidak merubah adat jahiliyah secara ekstrim. Tapi Rasulullah niku mengemas dengan kearifan. Kalau tak cerita sithik, kenapa Nabi dipilih dari suku Quraisy? Suku Quraisy itu gak ada tradisi saya. Kalau ingin menikmati perempuan tuh ya nikah. Sehingga ketika Nabi dianggap aneh-aneh dakwah itu, kata orang-orang Quraisy, "Muhammad, kalau kamu ingin aneh-aneh itu karena ingin nikah. Kamu seneng siapa? زوجناك. زوجناكها, kamu saya nikahkan." Sebab itu disebut adat-adat itu kamu saya nikahkan, bukan saya carikan perempuan, bukan, kamu saya nikahkan. Sebab itu adat-adat Quraisy yang termasuk dilem gitu, mulai terutama teruntuk adatnya mbah-mbahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Semuanya meninggalkan perzinahan. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صون الاسم. Niki penting kula aturaken, kersane kultur kula wau sering jagongan kalian Habib-habib sing ngaos teng Mbah Mun. Wong Jawa niku mboten nate kawin ponakan, mboten nate kawin putrine. Niku nggih barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riyen kiai-kiai Jawa niku ngenalno mahram. Wong ora oleh nikah ambek putrine, ora oleh nikah ambek ponakane, ora oleh nikah ambek mbahe. Sehingga wong Islam Indonesia niku pun dadi konsensus. Oh ya. Itu nikah itu sudah benar. Lah, ini kalau cerita tentang kalangan, tentang jenengan sedanten. Ijtihad ulama itu mau tidak mau harus kita dengar. Niki kalau mau khatam mungkin kalau beri contoh beberapa. Niki termasuk yang didawakan beliau. الأنبياء ما اشتهروا إلا بالعلم ولا أظهروا شأنهم في الوجود إلا علمهم. وفيه دليل على أن العلم أقوى من العمل. Niki termasuk dawuhipun beliau. Para nabi itu yang paling diterkenalkan itu logika ilmu, dan mereka tidak memperlihatkan di komunitasnya kecuali ya ilmu itu, karena ilmu itu akan permanen. Misalnya, nyuwun sewu, di antara keluhanipun Habib Abdul Qadir niku kan gampangannya الإسلام محجوب بالمسلمين. Mriki beliau sering ngendikan لا تكن حجابا على الإسلام atau لا تكونوا حجابا على الإسلام. Kamu-kamu muslim jangan menjadi problem yang bisa menutupi kejayaan nopo? Islam. Oke, niku kita sepakat. Tapi baru kayak ilmu niku terjaga. Misalnya kita semua yakin zina itu haram, maling itu haram. Nah, ana wong Islam nyolong, iku wong ya darani ya oknum, boten kongkonane napa? Islam. Tidak suruhannya Islam. Tapi kalau semua orang sudah tidak kenal maling itu haram, tidak dikenalkan itu haram, nanti dikira angger Islam itu nggih maling. Sehingga ilmu itu harus didengungkan terus. Malah ketika Nabi إذا ظهرت البدع والفتن وفي رواية jambi وسب أصحابي فليظهر العالم علمه وإلا فعليه لعنة الله والملائكة والناس nopo أجمعين. Ketika banyak masalah itu orang alim harus memperlihatkan ilmunya. Misalnya kados kula sebagai Kiai Jawa. Niku kula matur nuwun sangat. Kula niku bapak kula hafal Quran, bapak kula senengane ngaos Quran. Bapak kula tiyang Kudus niku penekun Quran. Pondok paling sepuh ning Kudus di pun gadane buyut kula. Niku nak ngijazah niku نورا يمشي به في الناس. ولم يقل الله في المدارس والمساجد. Orang itu punya iman itu harus dibawa في الناس. Tertanam di hati manusia. Kalau nate teng Korea, riyen tiyang sing gedeng kiai, bareng teng Korea itu malah jadi kiai. Mergo roh bumi ra ono sujud, ra ono adzan niku nangis. Akhirnya aku nyewa tanah, nyewa tempat di masjid. Jadi sampean ora usah dibahas ning bab wakaf. Piye hukumnya masjid tanah sewaan? Kowe ora tau nyewa masjid malah kecangkeman, ruwet ngoten niku, ruwet. Pokoke pira-pira ning Korea wonten persewaan rumah damel napa? Dipakai apa? Masjid. Karena Nabi mun ngendikan جعلت لنا الأرض كلها مسجدا. Mulane sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara خواص هذه الأمة niku semua tanah itu bisa dipakai sujud. Tiang Eropa baru kayak bal-balan niku ya akeh wong sujud. Riyen teng Eropa niku wong sujud kangelan, gara-gara dituku Sulaiman Fahim teng stadionnya wonten masjid. Mbah Mun nak cerita, "Aku tau sholat ning Real Madrid." Dulu sampean cocok ra cocok, sampean ora usah khawatir. Ini kalau orang Islam di Eropa terkontaminasi kalian non muslim piye? Sampean kudu yakin, pokoknya kerja الحق وزهق apa? باطل. Sampean kudu yakin بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Hak ini berdiri sendiri, kuat sekali hak. Hak ini bisa bertarung di mana saja dan kapan saja dan punya tingkat keabadian sing luar biasa. Ini hak. Ketika ada sekolah-sekolah perbandingan agama, kemudian kita menawarkan konsep Tuhan. Tuhan kita adalah wajibil wujud. Tuhan kita tidak pernah tidur, tidak pernah ngantuk, tidak pernah ini itu. Tuhan kita ada sebelum apa saja. Tentu konsep Tuhan ini lebih rasional ketimbang yang lain. Artinya kita menjual Islam itu dengan لقوم يعقلون, dengan logika sing luar luar biasa. Sebab itu Quran nak ngajari kita, nak ngenyek Fir'aun, ngenyek Namrud, ya, قل أرأيتم ما تدعون من دون الله, ketika orang kafir menyembah berhala Lata, Uzza, Hubal. أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. Apa reputasi mereka sebagai Tuhan? Apa melok gawe bumi? Apa pas aku gawe langit urun semen? Ya ora melok-melok gawe, ujug-ujug dadi pangeran. Ndak ikut menciptakan, kemudian tahu-tahu jadi apa? Tuhan. Tapi uniknya, ini ceritanya kitab Ithaf. Ithaf ini karangan pun Said Zabidi. Ini lagi-lagi dukung Habib Abdul Qadir tentang ilmu. Kenapa orang Islam disuruh baca sholawat اللهم صل على سيدنا? Iku Said Zabidi cara ngendikan begini. Islam itu ada itu setelah Nabi Isa dikultuskan seperti itu, diangkat sedemikian rupa sampai dituhankan. Tapi Islam ingin umat Islam itu mencintai nabinya. Caranya gimana? Dilatih sholawat. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah tetap pemberi. Nabi Muhammad apapun topnya, apapun hebatnya, tetap yang diberi. Sehingga yang Tuhan jelas Allah, kekasihnya yang bernama Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya mencintai nabinya, tapi tidak akan kecelakaan menuhankan nabi karena posisinya jelas. اللهم, Allah pemberi, nabi penerima. Dan selalu kita dilatih محمدا عبده ورسوله, hambanya. Kata عبده adalah كلمة فارقة, kalimah yang kita tidak akan mengalami menuhankan seorang nabi. Kayak apa berkahnya هذا الدين? Kayak apa berkahnya ilmu ulama? Makanya kalau setuju beliau ngendikan الأنبياء ما اشتهروا إلا بالعلم ولا أظهروا شأنهم في الوجود إلا علمهم. Terus beliau ngendikan وفيه دليل على أن العلم أقوى من العمل. Ya, ini kita baru kalian dawuh-dawuh beliau, kulo alhamdulillah khatam nggih. Cara kulo nyari padanan di kitab-kitab itu mudah sekali karena ini ma'ruf masyhur. Terus di antara dawuhipun ngendikan كرامة العلماء أظهر من كرامة الأولياء. Ulama itu sekali keramat itu lebih dohir, lebih manfaat ketimbang keramatnya wali. Saya masih ingat bapak saya kalau ngendikan terkenal wali sing untung ini, kata bapak ini, bapak guyon, tapi wali boso Jawa loh, enggak wali yang di kitab-kitab itu, enggak. Kalau Anda terkenal wali itu yang sowan banyak, apalagi yang nyalon bupati, gubernur, itu pasti gula Anda banyak, uang Anda banyak, dan yang untung Anda. Tapi kalau Anda terkenal ulama ahli fikih, kados Bil Faqih itu babahnya ahli fikih sampai disebut Ustadz Al-Faqih Al-Muqaddam. Jadi beliau nggak diundang Habib, saking terkenal ahli fikih disebut Al-Faqih Al-Muqaddam, saking ahlinya fikih. Kalau Anda terkenal alim fikih, oh, saya kalau tanya haid sama siapa? Sama Baha misalnya. Mau tanya halalnya penyembelihan sama siapa? Sama orang alim itu. Mau haji tanya siapa? Sama orang alim itu. Sehingga yang untung itu Islam karena ada مسائل fikih yang bisa diketahui lewat ulama. Tapi kalau Anda terkenal wali dengan mandi, yang untung Anda. Entah untuk sowanan wae, kira-kira gitu. Mboten, iki cerita mawon, cerita manane كرامة العلماء أظهر من كرامة الأولياء. Maka saya senang sekali sama keluarga-keluarga yang ahlul ilm. Tadi beliau madah Habib dengan nama Habib Abdul Qadir Darul Hadis, disebut Al Musnid. Disebut Musnid saja ingatan kita pasti sanadnya مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saya ini kiai Jawa ya, pakai hem seperti ini, pakai peci hitam seperti ini, dan dekat para habaib. Itu karena semua bacaannya Bukhari. Di Bukhari itu ada cerita Jabir bin Abdillah itu termasuk sahabat sepuh. Itu pulang pakai pakaian resmi. Itu dicopot, jubahnya dicopot, imamahnya dicopot. Kemudian beliau sholat عاقدا طرفي إزاره على عاتقه. Sarungnya itu ditancang ning gulune terus sholat di depan umum. Terus ketika ditanya, masa sahabatnya Nabi sholat seperti itu? Biar orang tahu kalau syarat sahnya tidak harus seideal itu. Barokahnya itu satpam bisa sholat dengan pakaian satpam, orang Jawa bisa dengan pakaian Jawa karena barokahnya Jabir bin Abdillah. Dan beliau ngendikan, saya ini menangi awal Islam bersama Rasulullah dan beliau يصلي عاقدا nopo إزاره على عاتقه. SPBU, sing lagi ragam pegawai nopo SPBU, sing penting semuanya nutupi nopo. Kabeh itu barokah Bukhari. Dan kenapa kita tahu Bukhari itu? Karena konsensus. Di Rauhah Solo ada Bukhari, Habaib kalau Rejeb ada Rauhah Bukhari. Dan beliau begitu bangganya, Habib Abdul Qadir, ketika putranya Habib Abdullah ngaji Al-Kutubus Sittah dan beliau mengharuskan putra-putranya hafal Tirmidzi, hafal Al-Kutubus Sittah. Saya senang sekali karena setiap saya sinau hadis terus ingat hadal kitab mu'tamadul habaib, mu'tamadus sadat, mu'tamadul alawiyin, sehingga kita terus pede. Sing dadi kiai Jawa terus pede ya, pakaian ngene ya susah, anggap ae kaya Jabir, gampang. Tapi kalau kita tidak punya konsensus, tidak ahlul ilm, terus nganggap yang paling sah seperti ini, ya repot. Kayak saya tuh pernah Jumatan, ini kisah nyata, ada yang sholatnya tuh miring banget. Terus dia karena kebetulan ahli falak, "Gus, saya sama orang-orang yang menghadap kulon lurus gak cocok. Mergo cara falak ku rodok ngalor atau rodok ngidul." So, nah, Mbah Mun longgar, Habibur Rahman nggih longgar, rata-rata do longgar, alhamdulillah. Terus tak tanya, "Kenapa begitu?" "Karena secara teori, Gus, kalau rodok ngulon pas itu Afrika pundi, ora Mekah." Lah, terus berarti sak masjid mau sing bener kon tok? "Iya, Gus, bener." "Berarti tadi satu masjid yang benar Anda tok?" "Iya, yang bener sana." "Ya podo gak sah, syarat sahnya Jumatan harus jamaah. Sementara yang sah kamu tok." Terus, "Yo beli aku goblok." Ya goblok tenan maksudnya, bukan goblok. Dia baru sadar kalau dia sah sendiri kan berarti nggak sah, karena syaratnya Jumat itu harus jamaah. Artinya kalau kamu ingin semuanya sah, ya sahkan semua. Jangan egois nuruti madhab Anda. Sama baru kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang yang sudah melafalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pasti muslim. Barokah itu kita merasa mayoritas. Meskipun tadi Islam KTP, tetap dia muslim. Meskipun kita perbarui terus, kita perbaiki terus. Karena barokah dihukumi muslim, kita merasa mayoritas, dan kalau mayoritas itu keinginan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena Nabi berharap saya tidak diberi mujizat tongkat kayak Nabi Musa. Itu kata Ibnu Hajar al Asqalani, andaikan mujizatnya Nabi itu tongkat, itu hanya yusyahadu bil absor, hanya bisa disaksikan mata yang melihat. Itu pun disaksikan orang di eranya yang menyaksikan mujizatnya Nabi Musa. Tapi kalau mu'jizatul Quran itu dijaga oleh Rasulullah ila yaumil qiyamah. Barokah Quran, wong sing tau nakal, tau apa, iso tobat, karena Allah selalu ngendikan wa anibu ila rabbikum, ayo kembali, ayo kembali. Barokah Quran, sing sugih sedekah anfiqu, sing melarat sedekah sabar, sing hasud ngempet hasute tok niku mun ibadah, sing tukang maksiat ngempet tok ra sida maksiat kuwi ibadah. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, wong sing kepengin maksiat, orang yang ingin maksiat kemudian tidak jadi maksiat itu wis ganjaran. Mulane sering mawon mboten sida. Jadi barokah sampean kepengen maksiat itu nak ra sida malah ganjaran. Makanya ada tujuh wali, di antara yang disebut Nabi itu wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Tapi itu wali yang paling riskan itu. Jadi di antara orang yang jadi wali itu lelaki diajak perempuan cantik, kemudian dia bilang inni akhafu. Itu tidak usah dicoba itu, karena rawan kecelakaan. Tapi itu pun ya jadi wali. Makanya Abu Yazid Al Bustami itu pernah merasa wali paling top. Kemudian dia ingin pesaing, kompetitor. Dan tanya, "Ya Allah, yang kompetitor setingkat saya itu siapa?" Dijawab sama Allah, "Yang tidur itu." "Kenapa? Itu kan tidur, saya tahajud." "Ya karena kalau orang bangun terjaga itu bertarung dengan nafsunya. Sido ora, ndelok dangdut apa ora, wis ribet. Nak turu wis aman." Berarti status orang tidur itu tarokal ma'asiya kullaha. Bukan sekedar taroka ba'dul ma'asi, tapi tarokal ma'asiya kullaha. Makanya Imam Ghazali ya punya aja riwayat, nanti di akhir zaman afdalu ibadati umat itu an-naum. Lah, ini Kiai Jawa, ini cerita yang ringan-ringan saja. Tapi yang penting itu ilmu. Di sini saya sebut beberapa kitab yang disebut Habib Abdul Qadir: Ar-Risalah, Al-Mustasfa. Al-Mustasfa itu usul fikih. Terus Al-Kutubus Sittah karuan. Terus Al-Um, kitabnya Imam Syafi'i. Itu kitab-kitab yang saya yakin siapapun pembacanya pasti menjadi al-musnid al-muhaddis. Karena di situ ada logika yang dibangun, bukan sekedar riwayat, tapi logika yang dibangun. Rasulullah itu kalau nerangkan orang itu gampang, mulai yang guyon sampai yang serius itu gampang. Masyhur itu Rasulullah itu sangat mencintai Khadijah dan kalau ketemu Halah, adiknya Khadijah, itu dihormati. Sayyidah Aisyah cemburu. Itu ketika Sayyidah Aisyah cemburu, akhirnya menyebut Khadijah itu ajuz, ya namanya orang cemburu. Ajuz itu perempuan tua. Engkau kenang terus padahal sudah diganti saya yang lebih muda. Gantian Sayyidah Fatimah yang mangkel karena ibunya dikomentari apa? Ajuz. Terus Sayyidah Fatimah tanya, "Ya Rasulullah, dengan cara apa saya menghentikan ngendikannya Aisyah?" Kata Rasulullah, "Ya gampang, bilang saja sehebat-hebatnya kamu itu perawan dapat duda. Ibuku itu janda dapat joko." Karena Khadijah zaman dapat Nabi itu sudah duda, dapat Nabi itu masih joko. Aisyah perawan dapat duda. Semenjak itu sudah Aisyah tidak pernah ngomong lagi, Sayyidah Aisyah tidak pernah ngomong lagi. Nabi itu gampang sekali. Pernah ngendikan tidak ada penyakit menular. Ada aja orang iseng. Unta yang tidak gudiken, yang tidak apa itu, kudisan itu dijejerkan yang waras. Ternyata yang waras ikut kudisan. Orang ini senang. "Ya Rasulullah, teori yang tidak ada penyakit menular ternyata ini menular." Nabi enteng jawabannya. فمن أعدى الأول. Lalu yang penyakitan pertama tertular siapa? Iya, yang pertama itu asli ya, maksudku sing asli. Jadi Nabi itu menyelesaikannya itu بالعلم. Ya, saya ulang lagi, semuanya diselesaikan apa? بالعلم. Makanya saya senang sekali, saya pernah ke Pondok Darul Hadis ketika ini Habib Soleh Alatas itu dulu termasuk tipe anak angkat sama Mbah Mun, itu dekat sekali. Terus beliau supaya barokah dipondokkan di Habib di Darul Hadis, zaman itu pengasuhnya sudah Habib Rahman, Habib Soleh Al Idrus, yang disuruh jadi surat sebagai bapaknya juga saya. Terus, alhamdulillah sekarang barokah jadi kiai top di Tegal ya, baru di Tegal apa dan sekitarnya tidak tahu saya juga. Yang jelas itu di Islam itu gampang. Kalau kamu terkenal, niati syiar, karena Islam itu butuh syiar. Kalau kamu tidak terkenal, niati khumul. Khumul itu أبعد من الرياء. Jangan-jangan Anda lebih wali ketimbang saya karena tidak terkenal, tapi bisa saja wali saya karena saya bisa menterkenalkan ilmunya Allah dan Rasul. Ya nanti diuji di akhirat siapa yang lebih wali. Tapi yang jelas Islam itu gampang, itu orang bisa jadi wali lewat apa saja, karena kebaikan yang ditawarkan Islam itu semua kebaikan. Sama tak cerita nih, orang sowan Rasulullah itu kan luar biasa. Kayak apa? Hebatnya orang melihat wajahnya Rasulullah, من رأى وجهك يسعد. Tapi ada orang namanya Uwais Al-Qarni. Itu tidak sowan Rasulullah. Karena ibunya tuh manjanya minta ampun, kemana-mana minta digendong. Semua tetangganya sudah sowan Rasulullah kecuali dia. Tapi dia tidak sowan Rasulullah berdasar roh yang ditanamkan Rasulullah, yaitu بر الوالدين. Dan itu ya jadi wali. Makanya ketika Habib Soleh bilang, jenengan diaturi Habib Rahman, "Habib, saya tidak ketemu fisik, sudah ketemu roh." الأرواح جنود مجندة. Sehingga jenengan yang sowan kesini langsung ya saya, yang di rumah tapi mencintai Habib ya saya. Yang nggak berani ketemu juga saya, karena sampai nak sering ketemu nak su'ul adab malah dosa. Atau ra pati sering ketemu tapi husnul adab. Mulai dulu sahabat ya gitu, ada yang sowan Nabi, ada yang nggak pernah sowan, alasannya takut ganggu. Wali ada yang ditanya, "Kalau kamu di surga ingin melihat Allah apa enggak?" Ada yang jawab tidak katanya. Karena aneh. Kenapa? أنزه ذلك الجمال عن نظر مثلي. Saya ingin Allah itu tidak terkontaminasi karena dilihat saya. Karena wong potongan ini kan tahu delok dangdut macam-macam. Jadi sojo lah sebenarnya. Allah selamat songko mata yang pernah digo macam-macam, kira-kira gitu. Jadi wali itu yang macam-macam. Dan itu kalau ilm, saya lagi ilm itu ada semua, dan itu yang diceritakan Imam Bukhari رضي الله عنه yang juga معتمد الحبائب, sehingga konsensus ilmu ini penting sekali. Jadi saya baca ini khatam, saya ulang lagi, khatam itu barokah sekali karena terus pilihan untuk menjadi muslim yang baik itu gampang sekali, karena yang dikatakan kebaikan itu فعل الأوامر atau امتثال الأوامر واجتناب النواهي. اجتناب النواهي itu kan nggak modal. Kamu di rumah guyon sama anak istri, tidur, udah ndak zina, ndak maling, ndak ngerasani orang, ndak nyopet. Kalau kelasnya dinaikkan ya tahajud, tapi itu kan butuh potongan lah, butuh soleh sing agak naik sedikit. Tapi yang penting itu ترك apa? معاصي. Ini di sini juga diceritakan sama Habib Abdul Qadir ketika Ibnu Abbas ditanya bagaimana orang yang melakukan السنن والنوافل tapi sering maksiat sama yang hanya اقتصار على الفرائض tapi tidak pernah maksiat. Ini yang diceritakan Habib Abdul Qadir, menyeritakan dawuh Ibnu Abbas, لا نعدل بالسلامة شيئا. Saya tidak pernah membandingkan selamat, artinya yang paling penting itu ترك المعاصي. Dados kula suwun para pecinta Habib Abdullah, Habib Abdul Qadir, Habib Abdurrahman, semua keluarga Habib Ahmad, semuanya keluarga zuriyah atau mantu atau muhibbin, tolong ilmu itu dijaga. Diomongkan terus, cocok tidak cocok diomongkan. Syekh Abdul Qadir Al Jilani itu Sultanul Aulia. Beliau nggak pernah nggak tahajud, juga nggak pernah nggak duha. Tapi beliau cerita, Sayyidah Aisyah itu kalau ada orang duha terus diparani. Kamu jangan menyamakan sholat sunat dengan sholat fardu. Kalau kamu terlalu istiqomah, nanti dikira fardu itu disweping. Ibnu Abbas memaklumatkan, "Usolliha yauman wa atrukuha asyron." Biasanya saya 10 hari melakukan sekali. Untuk membedakan antara sunat dan wajib. Abu Bakar, Umar itu orang paling lomo, tapi nggak pernah korban. Karena kalau dia korban, dua beliau ini korban, nanti dikira korban itu wajib. Rasulullah itu ibadahnya paling sempurna, tapi semuanya tawaf musyatan, jalan kaki semua. Dan al ajur biqadrit, tapi Nabi itu tawaf rokiban, Nabi malah pakai unta. Padahal pas itu sehat. Akhirnya menjadi fikih, tawaf pakai kendaraan itu boleh. Andai kan Nabi saat itu kok ikut jalan kaki, dikira syarat sahnya tawaf harus jalan kaki. Itu kalau Anda tidak nekuni ilmu kayak Habib Abdullah, Habib Abdul Qadir, itu habis. Nah, kalau suwun beliau, saya senang sekali ketika beliau ngendikan, "Idza aradta an ta'rifal insan annahu insanun unzur ila mahabbati lil ilm." Kalau kamu ingin manusia itu siapa yang manusia betul, lihat saja dia senang ilmu apa enggak. Enggak usah diteruskan. Kalau yang enggak senang, jadi al-fariq bainana wa bainal hayawan itu mahabbatul ilm. Jadi kata beliau ini agak keras ya, dengan "Idza aradta an ta'rifal insan annahu insanun unzur ila mahabbatil ilm. Fakullama zadat mahabbatul ilm zadat insaniyat." Yang terakhir, jangan pernah merubah dawuh Rasulullah SAW. Ini yang terakhir. Saya ini cerita di depan para habaib, pada Habib Rahman Sega, pada Habib Abdurrahman Bilwaqi, ada Habib Fauzi Al Haddad, semuanya para sepuh. Saya itu pengagum dawuh Rasulullah SAW dan saya meskipun modern nggak pernah berubah. Misalnya begini, saya beri contoh. Kalau salah nanti ditashih. Orang kalau mau meninggal itu sama Nabi hanya disuruh nyebut Allah, Allah, Allah. Nabi tidak menyuruh berdoa. Karena berdoa itu bagi orang kebanyakan, saya tidak bahas habaib, tidak bahas orang-orang yang al-mutahharun, bahas yang umumnya orang. Kalau Anda berdoa, pasti hati Anda, aku mandi tanda, doa saya makbul apa enggak? Sehingga Anda fi akhiri hayatika ada qalaqun billah, Anda merasa tidak nyaman dengan Allah. Karena kamu berdoa. Kalau berdoa kan efeknya apa? Disembadani apa enggak, dikabulkan apa enggak. Sehingga terus kalau enggak dikabulkan, saya sudah sholat puluhan tahun, ngaji puluhan tahun, ternyata enggak ngefek karena enggak dikabulkan. Kalau GR dikabulkan, kamu kan punya reputasi yang masa lalunya juga apa ya tau tak delok. Masih atau apa kita ya wis rontok tahu. Masih rontok tahu, misalnya gak sampai zina ya delok. Bodoni ya sering. Tobat ya sering, pokoknya khalatu amalan sholihah wa akhara napa? Saya. Jadi doa itu punya akibat qalaq. Qalaq itu kayak iya kayak enggak. Tapi kalau kamu bilang Allah, Allah saja. Allah lahul asmaul husna. Allah itu siapa? Rahman Rahim. Allah itu siapa? Khairul ghafirin. Allah itu siapa? Arhamur. Sudah, sampai kamu mati bilang aja Allah, Allah. Terus nyifati Allah. Makanya dawuh Sayyid Abdul Haddad, "Basyir bil wasfi." Sudahlah, kamu ingat Allah dengan segala sifatnya. Uzkurullaha dzikran katsira. Lah, kalau kamu doa nanti elingnya nasib kamu, bukan eling Allah, tapi eling nasib kamu. Allah tidak nyuruh kamu eling nasib kamu, tapi disuruh eling Allah. Jadi saya suwun, semoga ini ya, semoga ini benar dan saya yakin benar. Nabi itu luar biasa mengajari kita kon bilang Allah, Allah, Allah sampai akhir kalamihi Allah, Allah. Nah, kenapa Kiai Jawa merubah dari la ilaha illallah menjadi Allah? Padahal riwayat yang banyak itu la ilah. Itu kata Kiai Jawa pernah tak tanya, iku hak. Nak la ilaha illallah nak ora tok dadine la ilaha. Resikonya tinggi daripada resiko diganti apa? Allah, Allah. Kalau ya ora modifikasi ini piye, pokoknya wonten wonten. Akhirnya nyari riwayat yang bukan la ilaha illallah tapi napa? Allah. Tapi apapun itu saya pastikan, saya mohon semohon-mohonnya ikut Rasulullah. Ini ku nyebut Allah, Allah, Allah. Jangan saat itu, saya ulang lagi, saat itu jangan banyak berdoa sesuai penuduhan Nabi, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dzanna napa billah. Tapi saat itu jangan pakai doa, karena kalau Anda pakai doa takutnya napa, takutnya Anda takut nggak mustajab. Lah, kalau kata orang mustajab terus setan nyelinap, gak ono gunane kowe dhisik nekani maulid, salat, saiki ora ngefek. Pas itu berarti kowe suudzon mbek Allah. Jadi kalau suwun ya, kalau suwun semohon-mohonnya, Nabi itu kalau dawuh pegangi saja. Ya sudah, tidak usah ditakwil. Pokoknya harus من كان آخر كلامه لا إله إلا الله في رواية الله napa دخل الجنة. Terus Nabi ngendikan, terus Nabi ra ngarah goroh, mosok Nabi ngendikan mesti fa itu fa jawab, kalau ada fa-nya yang riwayat fa, kalau nggak ada pokoknya دخل الجنة. Siapa menyelamatkan لا إله إلا الله pasti دخل الجنة. Daripada sampean duwe قلق-قلق itu merasa ndak nyaman. Sebab itu di banyak riwayat ngendikane من شغله ذكري عن مسألتي وفي رواية عن دعائي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Orang yang sibuk ingat Allah, baik dengan Quran maupun yang lain, pokoknya sibuk ingat Allah sampai dia itu lupa meminta, itu akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Karena ingat Allah itu lebih mudah, kata Sayyid Abdul Haddad. Ingat Allah itu lebih mudah. الله له الأسماء الحسنى، الله أرحم الراحمين، الله الرحمن الرحيم. Daripada sampean ingat nasib sampean, saya kita tau sholat suwi, poso suwi, tapi maksiatnya juga suwi. Maulid teko yo biasa 2 jam, tapi dandutane yo tau 3 jam. Ruwet pokoknya nak eling sampean ruwet. Tapi nak eling Allah, Allah, الله له الأسماء الحسنى، الله، الله له الصفات العلى، الله، الله أرحم الراحمين، الله، الله رحمن رحيم. Ini disebut بشر بالوصف, sehingga sudahlah, kamu senang saja. Allah itu punya sifat yang luar biasa dan sifat Allah itu pasti ngefek ke kita. Nggih, kula ngapunten kang kathah dan kula matur nuwun sanget disukani kesempatan terus, tapi kula nggih iktizar, guys, boten pati wani kula teng mriki. Pokoke kula kepengin akrab Habib Abdurrahman. Kula insyaallah gadah takriran kitabnya Habib Abdul Qadir bin Ahmad, karena saya nyari padanannya itu gampang sekali, karena yang beliau ngendikakno itu kabeh itu مسبوغ ya, apa انصباغ, maksudnya terbentuk dari baca beliau yang sangat banyak. Terus kula niki mboten madheh basa-basi, tapi pancen zaman kula teng Sarang, di antara foto yang saya pasang di kitab Ihya saya itu fotonya Habib Abdullah kalian Sayyid Muhammad, dan saya sering dapat cerita dari guru-guru kita, dari teman-teman kita. Mugi barokah sedanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.